Kowe yen delok aku ki rupaku kaya apa to? Kaya munyuk. Karo munyuke mah bagus munyuke. Bener. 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 Ya engko aku nek kowe ngladeni aku ra iku tak tutupane tas kresek. Ah terus? Sepenting kowe ngrasake wae. Masa to aja kowe iki omong ya entuk ning tangane rasa kumlawe kaya ngono kuwi engko nek demok ndekku. Kamu Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Nggih. Nggih, samping gunung sampun dipinangkani. Nggih, setunggal mboko setunggal dipun Nggih. pinangani Mas Nggih, Gading. setunggal bokor setunggal. Nggih. Terus niki enten sesi deman, Nggih. bajing loncat, Nggih. hati-hati. Nggih. Terus kalian enten fragmen wau niku. Nggih. Kenapa riyen? Mbak Tatin? Lah napa? Lho. Manut. Kula nggih manut iki. Napa sesi deman riyen? Pramen apa sesedeman Pak Bu? Lah, padha ene dadi Pramen. Oh, fragmen. Oh, nggih, Pramen kalian Mas Kezilan menika to nggih, Pak? Nggih, aku genah. Nggih. Ayo Oh, aku deg-degane aku rasa deg-degan om santai wae om. nyambut gawe, Mas. Dijaluki iki lho, Mas. Heeh, iki lho. Ki amplope putih warnane. Engko mboten sah disepoti nek Om Keswan wae. Mike mau. Duripke sik. Wirame kok diambung ki. Lah, Pun. Geng dalu Mas. Geng dalu. Wah, jan kula ki asline dredeg ya fragmen Dredeg pripun? Kula kan apa pepunden toko-toko ketoprak sing do sami rawuh. Ki wonten Mas apa Mbah Sutawiyasa kadose nggih. Nggih. Ki ya sing pernah di kula Mas Mara ya Rawuh niku. rawuh. Jan. Aku kok melu dredeg ya? Kok malah melu Lah piye terus ya, apa piye ya? Heeh to. Heeh. Ya iki nganggo mic Nganggo sing sing- ra ono kabele. Nah. Fragmen. Fragmen. Ya wis sak kamat-kamat ya wong paitan nekat lah ya wis. Nggih, pokoke nyadong deduka menawi Nyadong wonten lepat deduka. nyuwun pangapunten iki. Nggih. Jane ora niat ora kok sik Kok sik urung mulai kok wis arep merangkul. Lagi Ah, ingin, lakone barang iki apa sih kok? Lakone apa Mas? Musruk. Suro wae. gendro. Wah gento nggih. Nggih. Ditotok-totok Mas. Ki nggo broto ora, nggo broto ora? Brotone ana ora? Wis ora sah. Ora sah ya. Ya. Danane ra ono. Danane ra ono kok tombok. Iki mau saking Mbak Linda Singapura. Mbak Linda matur nuwun Mbak Linda wis ora kapok-kapok. Nggih, menika menawi ketoprakan ngagem iringan ketoprak sik ben rada apa ya mengena. Hah? Ngena. Mengena. Ngena. Mengena. Dicocok-cocok sih. Cerak kene sik totin urung gandrung kok. Ya kok sikik to ya. Iki sing arep di apa jenenge memperkenalkan menjajal dadi MC ya. Heeh, karo dadi Mas. nyambi to. Trotok. Trotok. Aku rasa Nuwun para miyarsa ngene lho. Sing gedhe suarane. nuwun para miyarsa. Wah ya. Wah, suarane ya kok. Ing dalu menika badhe kagelar seni ketoprak Mataram. Mataram. Ujung macai to. Ingkang badhe katindakaken ngono ya. Heeh. Niki lalampanipun Sura Genta. Nah, kang badhe katindakaken dening Cempluk kalian Mbak Tatin Lestari Handayani. Dene Sura Genta kadhapuk kula piyambak Sinten? Raden Mas Keswan SSN Mbum. Wah iya. Pun monggo sekeca mboten sekeca dipun pirsani. Hai. Pun monggo matur nuwun. Sami-sami. Turutuk tuk turutuk tuk turutuk tuk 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 tuk.
rasane ayem tentrem iki wis aku mau saka pasar wis tuku sing dikarepke simbok ana bayem, ana tempe, ana tahu. Saiki wayahe bali ning kok ya sumuk banget nang kene iki. Kok le mlaku saka kono tekan kene kok ya sumuk banget ki ra ono wong babare belas iki. Aku tak lendet-lendetan nang kene sik tak ngaso-ngaso sik mbok menawa kono ana wong ngeteri wedang. Nek mau panitia wis ngenai kopi teh karo apa ya sing kurang wedang apa ana telo, ana gedang. Aku. Kowe gendang metua. Kowe omong sikik. Aku wis omong ket mau kesel ya dhewe. Kowe ngancani aku partnerku malam hari ini adalah kamu. Yuk. Mbak Yu cempluk. Tok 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 tok. Wis pahit tenan ah. Tok tok tok. Kowe ta? Alah kaya ambo banget nah ya ta. Aku pas gawe gendang pas mlebu jan mak slep. Slep loro. Gendra. Kowe mau saka ngendi? Kaya gumregah atiku. Krungu suaramu ning kene jare kowe njaluk wedang. Wong kowe wae arek ngomong dadak blong-blong. Iki Ya kok sikik, wong age ana ketoprak, agar omong kok kowe tutuk, kowe tutuk. Duduk. piye Gendra? Kok dadi kowe teko ana ing papan kene? Taman ngendi? Papan. Oh, kuping. papan, heeh. Oh, kupinge budeng. Wis pirang-pirang jam aku niku Duduk. wis bubar iki. Ngapa kok bubar? Lah gara omong ditutuk-tutuk kapan iki arep lekas toprake. Ya iki wis lekas. Kentongane guang wae kentongane. Kentongane buak, sik tutuk tabuhe kentonganmu. Endi? Yu, Hei, tutuk. Ya, ajar. Wis. Kowe wis ayu. Wis to. Lah oh latah. sing muni malah kowe dhewe. Oh, iya. Yu. Hei, Duduk. sapa iki sing muni? Oh, lah dalange ya melu. Ngopo aku kira ngopo-ngopo kok. Wah. Duduk. Medun cedelo yo nang mburi panggung. Ngopo? Kekrek. Wani Kae kok. mbahne. Wani. Ora. Ora. Bosku. Ora lho, Tro. Kowe kok tumben. Duduk. Wis tak ngen-ngen. Duduk. Ora sah nesu ya. Piye ngene iki? Kok sih lho? Kene iki dedek. Iki wis tak wanek-waneke kok isih Duduk. musuh. Duduk. Sakjake ngelih iki baya dalange iki. Kentongane iki kesampar kok. Kesampar kok tutuk. Lah terus kepiye? Tuk ngono. Oh, lah. Kaya nek kesampluk tuk. Wis. Urung Wis kok suwe wis. niku ngenteni kowe ning kene. Wis tak ngen-ngen Ora pirang-pirang jam. iya. Aku biasane liwat kene, kowe kok ora tau ono. Kok iki ndingaran kowe liwat kene ya. Iya Ayu, suwe ra ketemu karo kowe. Oh iya, piye kabare kowe? Wah apik. Sae. Ora iso muni. Yu, Apa? aku tak kondoro kowe. Kondo apa? Iki rasaku ki wis tak ndem wis suwe karo kowe. Tak ndem apa tak ndem? Tak ndem, Ndem apa ndem? Duduk. ndem, Duduk. Ndem. tak ndem, Ndem. tak ndem. Duduk. Ndem apa ndem? Duduk. Wah angel pokoke wis tak tahan ning atiku ngene lah. Heeh, piye ngapa? Takon. Duduk. Sumai. Duduk. Oh bakso some wong jenenge ketoprak tontonan kok. Oh iya wis Wong nang bakul kene. apa-apa ki Bakul akeh. apa-apa ana bakso ya ana. Bakso ana. Cilok ya ana. Wis rasa digagas. Tak kondo ya. Kowe aja nesu ning kok. Lah, kondo apa jane iki ngapa? Aku tresno karo kowe. Cobloko. Apa? Blak kotang. Piye ngomong apa? Aku seneng karo kowe. Mbok le jirit-jirit ki engko nek nang omah. Kok sik ta? Kok sik kowe iki? Hei. Maksud lah. Ya aku tresno karo kowe. Tresna bab apa sih ki? Kok sik aku aja nesu sik ya. Ya. Bab Oh, bab apa?
bab kowe karo aku. Kakang Adi. Ora. Kan aku Mbak Yumu, Mbak kowe adikku. Heeh. Terus kowe iki tresno karo aku sebagai Mbak Yu. Ora. Apa? Ora. Sebagai iu. Ya kuwi. Maksudnya kowe aku tresno karo kowe kuwi lantaran wong lanang karo wong wedok. Terus mengko gathuk dadi siji terus dijabke nang aku pengen ngepek bojo kowe. Hei! Kowe iki ra yo mripatmu ra yo jek weruh ta? Wis weruh padahal. Urung katarak. Urung, ora katarak. Iya maksudnya. Heeh. Kowe ra yo ngerti to nek aku iki Mbak Yumu. Iya. Kowe sesane arep tresno karo aku iki pikiranmu nang endi? Mbok kowe iki nek karo wong wedok iki aja ngono kuwi. Nek karo Mbak Yune iki mbok aja seneng ngono kuwi. Ora ngono ki to, Tin. Tintin sapa? Nang iki lho. Lah kene lagi ditemok ngono wis merinding. Bojo kowe ora tau ngono kuwi ya. Lah terus bojomu gur ngapake kowe? Hah? Hah? Tinggal turu mian. Ngene ya, yo. Ngapa ta? Ya pokoke kowe gelem ra gelem tak pek bojo. Ngladeni aku yo. Aku ra sudi dadi bojomu. Aku ora tresno karo kowe. Kowe iki wis dadi adikku to. Adik. Jenenge wong jaman biyen kuwi, nek tresno karo sedulure kuwi ora ilok. Sing ngomong sapa? Bapak sing mbokku sing ngomong. Alah, bapak mbokmu iso ngomong sapa, seksine sapa? Loh, nek jenenge wong biyen ki ngono kuwi jenenge sedulur kuwi ora iso dadi bojone mergane ijik sedulur isik setunggal darah. Oh, kowe karo aku dus tunggal darah. Ya kan saka simbah-simbah biyen ki kowe pernah adikku. Tunggal warok. Tunggal karo bapak karo sapa? Bapakmu ki rak Kakang Adi. Lah iya. Dadi kan ya wis ra apa-apa to nek tak pek bojo. Kok sik ta? Aja ngono kuwi ta, Tok. Aku ki ora tresno karo kowe, mbok kowe milih karo wong wedok liyane sing luwih ayu, sing luwih apik, sing luwih body, sing luwih aku ngerti kok. Sakiwa tengen kene wong wedok wis akeh sing tak jajal. Apa? Ora maksudnya ki oke sing tak pilih. Ning ora ana sing meranane atiku. Kaya ngono kok wis kowe berarti wis turane sapa-sapa. Ya toke tenan nek kuwi mau barang mau ngono kuwi. Heeh. Lah to. Kowe ketrucut to kowe. Ketrucut kamangka ana sing wedok. Iki totok maneh rundi bojo. Totok maneh bahasa ngendi? Gelem ya yo. Ora. Aku ora tresno karo kowe to. Nek kowe njaluk tulung aku kon goleki bojo, ayo tak goleki ning nek kowe arep dadi bojoku aku ora saguh. Aku ki ora tresno karo kowe ya. Kowe iki wis tak anggap kaya adikku dhewe. Kowe iki nanti-nanti biyen cilikanmu ya kowe iki tak emong. Kowe biyen cilikanmu ya tak dusi, biyen cilikanmu ya tak dulang. Mbok saiki aku tok dusi. Nah, saiki didusi ya, temeh. Aku weruh. Nggo ki kowe suwe-suwe nek kulino ki tresno-tresno ki jalaran saka kulino. Nek jenenge tresno kuwi jalaran saka kulino bener. Ning aku wis ora duwe rasa tresno setitik. Setitik aku belas ora duwe rasa tresno karo kowe, ora kepengin dadi bojone karo kowe. Hah? Rasa ndelok apa kowe? Gelem ya. Tangane rasa melu ngono kuwi. Gunung apa? Kembar. Gunung kembar ki apa? Hah? Iki lagu, kowe ki tak tembangke. Aku mbok liyane gunung kembar. Ana gunung Merapi, ana gunung Merbabu, ana gunung Sumbing kok gunung kembar. Merapi iso jeblok lara. Nek gunung kembar. Iso geser ngiwa, geser nengen. Ora usah demok-demok. Gunung kembar muweng. Son kapan gon kungrabeni. Gelem ya yo. Gelem mo. Iki aku iki wong pegang di garet-garet iki ngapa ngono lho? Kalah habat. Kelas berat. Padha omah ae. Gelem ya? Ora to. Aku ki ora tresno karo kowe. Kowe yen delok aku ki rupaku kaya apa to? Kaya munyuk. Karo munyuke mah bagus munyuke. Bener. Bener. Ya engko aku nek kowe ngladeni aku ra iku tak tutupane tas kresek. Terus Sepenting kowe rasake wae. Masa to aja kowe iki omong ya entuk ning tangane rasaku mlawe kaya ngono kuwi engko nek demok ndekku. Kamu
lara tan kuat rasane ati Terus ben nganti potol. aja nyampluk ki wae nyampluk nengen Apa? gelem ya Kowe ora katokan kok. ora Wah, mulane muni mak plek. ora menggeh-menggeh Lah iku yo kesel ya lho. sekene alon-alon Mak, kok sik to? Alon-alon ngopo? kok alon-alon omong-omongan nang kene ya Oh ya ora sangat gandeng-gandeng aku iso mlaku dhewe. Padake wong ora weruh bae. Kan nggih? gelem ya gelem ya Ora. wis to Kok wis kowe iki kok dadi wong lanang kok. megane ngladeni aku Ngladeni kuwi jenenge tresna karo tresna kuwi ra apa-apa nek jenenge ra tresna kok ngladeni ya. kok suwe-suwe tresno kowe suwe tresno Enggak toh. Duh, Duh apa? aku lali ya. Cakepane lali, cengkoke lali aku. Tekon sing ngerti. Piye lek, cengkoke piye? Lah kowe nganggo cengkoke sapa? Doni Mas. Aduh, Yayi. Lakyan rono. Danane son. Wasita. Wasita lagi. Gendong. Kowe iki sing di ayah kok menggur ngisor terus lho. Lah ya sak kono kuwi sing diayah ning kono kuwi. Ngisor dhuwur ngono lho. Wah jalan bisa dhuwur ya. Ayo engko. Wasita. Ki salah kok meng ngene terus jajali coba kowe tak ngene-ngene. Oh ya. Aja. Aja ngapa? Gelem ya yu. Gelem ngapa kowe gatelen kowe? Hah? Gatel ya. Ngono e mbok dipreksake sik kana. Wis to. Kowe ngladeni aku tok tinggal dolanan HP ora apa-apa. Hah? Kowe udu apa jenenge? Udu patek apa menungso. Dibalang karo sing wedok. Soale ya sok ngono kuwi. Oh lah mulane. Gelem ya. Wegah. Ya. Aku wis bola-bali muni emak wegah iki. Nang kene iki menganane mengaku karo kowe lho. Lah terus ngapa? Hah? Kowe arep mlayu kowe. Jenenge apa? Kedawan rekmo keribetan nyamping. Kowe iki wong wedok, playu bantere sepira. Lah terus? Mula kowe bangane kesel, padha-padha kesel wis manuta ngladeni gentaya. Jenenge wong wedok kuwi duwe mustika ning wong wedok. Kuwi ora sembarangan dikeke wong lanang. Aku kira tresna karo kowe kok kon maton dinyoh-nyohke. Kowe lah kandhani tresna jalane sekulina. Aku kira seneng karo kowe ya to. Mbuh tekan sesuk, mbuh taun sesuk aku iki tetep ora tresna karo kowe. Tresnaku karo kowe mung sebagai adi, sebagai iki apa jawane? Minangka. Minangka adi. Minangka adi. Mula gelem ya. Kok malah gelem? Kowe ra aku iki dudu saudara kandung kok. Ya Kudu udah tunggal. kan kowe iki wis tak anggap kaya adikku dhewe, aku ora bakal dadi bojomu tak kandhani kowe. Natyan Wujud mung Peksi. sakedhep netra kinarya sada branti Koseta, kenal koseta kan? Koset. Kowe nek ngono kuwi carane tak undangke. Hap. Nek ngono kuwi carane tak undangke biongbanku lho kowe. sapa biyombanmu Biongban, rene biongban. Biongbanmu ndi Rene ta biongban tuh. anggepe aku wedi Aku iki dioyak-oyak karo bajing iki lho. bajing gundulmu Lah apa? mau tak oneke kirik saiki bajing Lah apa ora? mau monyet Apa ora? audu Nek ora ya rasane nesu to ya, Mas. lah alus ngono kuwi to Oh, seta, aku ki mau nek
alus-alus karo kowe wong aku iki umpamane alus karo kowe ya dadi wedi aku. Kowe ora gelem alus-alusan. Ditok ayo biung ban kok tak kei dhuwit 100 ngene. Legan, kok legan. Kelapa muda legan ana rantaning wang. Biung Pripun Rayu? aku dioyak-oyak karo wong lanang kowe umpamane kowe gelem kono PN wae kono. Kowe me cempluk kok tak terus ndoro ayu, kowe mbane cempluk. Nggih, kula mbane Den Ayu pripun? Mbok nek ngomong ki lemangan dilepes sik apa piye? Tuk tuk. Hah? Pripun? Aku arep nguyak cempluk wis sumikira. Den Ayu mboten kersa Wis kalih to. kula mawon nggih. Wah, ora kowe bosen aku. Wis kono, kalih. Terus biung ban. Pripun? Aku njaluk tulung karo kowe piye carane iki gentho iki lunga saka kene ya. Mbah piye Nggih carane? digusah mawon. Lek gusah piye? Aduh. Dalam watu mangke ra. Ndodok we lunga kok. Cirek meneh. Ya, ngalia ya, Mbak ya. Mboten kersa Den Ayu menika mboten kersa kalih panjenengan. Ah terus saya gelem ora aku sapa kamangka aku tresno kowe wis lair batin lho karo si Nggih cempluk. kalih kula mawon make digenti ndase mboten napa-napa. Nesu tenan iki. Wes kowe arep piye nek kowe wis tanding karo biung banku kowe arep piye? Wong lanang kok lo nyah-lanyah karo wong wedok. Nggih. Ayo. Wis. Biung ban. Bubar. Bubar we ya. Tulung ngantem ono. Aura rampung kok bubar. Tulung. Baik. Kowe geluto karo iki. Kok kon Nggih gelem? kalih kula mawon Bang. Ora moh. Aku ro kae pokoke. Kok sik ta? Iya sih. Kok sik ta Bro. ngapa ta? Ora usah bengak-bengok. Ya. Alon-alon wae kene ora budek. Ya. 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 Nah, pun kalih kula mawon. Moh. Moh. Padha Terus, rasane terus. nek bentuke ra ya padha. Ya ora. Apa wis tau weruh nggone iki apa piye? Wah, kowe rasaku kok. Ayo terus. Ora ngono kuwi, Sin. Isin ngopo iki biung banku kok Wis tandai yo. Kalih kula mawon nggih. Moh. Nek ayu ya padha-padha wedoke. Heeh. Nggih. Pun kalih kula mawon. Moh. Gratis wis. Nih, karo iki malah gratis lho kowe gentho timbang karo aku ora tresno karo kowe. Iki wis tak jokke banku. Kalih kula sing cetha genah hitungane yo. Ora hitungan kepiye? Heh. Bubar wae yo. Bubar piye? Urung Aja bubar. bubar lah aku wis ning kene. Tapi kringete kok dadi sak jagung-jagung. Heeh. Mau biasa lho karo aku. Kok saiki dadi kringete sak jagung-jagung ketemu banku. Wis mbok ngalih. Bu, ana kowe iki ora toprak-toprakan iki san. Kok ora piye maksude? Yo. Iki yang ben iki tulung ana Iki tanganku lho, lho. tangane iki merasa ngene iki. Ah. Iki kok keder ki ngapa buyuten apa piye? Ah wis tuwa e. Wis ngali ya. Lah ya tuwa, Wis, tak- aku pengalaman nek ngurusi wong tuwa we. Wis kono di. Apik ya. Kowe apik ngono kuwi. Wis tenan. piye kowe, ha? Es kaksen andekno. Eh, Kok ora gugah. Oh. Gaul. Wis. TV ra salah apa-apa lak pancal aku. Ya ora ya basa-basine ngono kuwi. Aku ki wis. Ki wis ya. Urung. Cempluk. apa Kowe iki? gelem ora dadi bojoku yo. Ora ngono kuwi lho carane gentho. Kae iki tak nei gratisan. Ngene wae sing cetha gelem kae iki wis ora gelem. Wis. Manut ya. Aku manut aku pe. Terus manut. Kaya ingon-ingone. Iki gandeng ngene iki manut ae. Gentho. Wis ya. Kowe aja wani-wani karo aku ya. Lah ngopo? Aku anake warok kowe ya anake warok. Ya. Kowe tak kandhake bapakku. Kandhane bapakku
Wis rampung. Endi bapakmu? Lho, kowe Wis pengen ngerti? rampung. Hah? Wis rampung. Peng. Rasa apa piye nek wis rampung? Wis Ora. mati rasa kita. Wis. Kok sik menika sampun nggih niki nggih. Pun. Ah niki Mbak Ayu maju dinehi lagune napa mau bajing loncat. Bajing loncat Ya. sisan. Kamu nggak boleh lungguh dulu, kamu harus joget bersama. Sik aku tak ngurus kae. Iya. Ane piye iki? Nggih. Sak lembar porong lembar. Ayo siapa anane kuwi ora sok korupsi. Sak lembar apa porong lembar? Bapakmu biyen korupsi aku, wo lunga bane gembos. Asli. Oh tak kompo aku sangu kompo kok. Kuwi dienggo wong pira? Ayo aku Iku wong loro ya. Aku Lah iya. Iki ana dhewe bajing loncat ana dhewe. kowe ana dhewe, kowe iki wis rasah to. lah aku ora nembang baju loncat lah iki ketoprak iki mah aku melu andel lho. Kuwi Iki Mbak Tatin sik siji wae. Go Terima kasih. ekstra. Hah? Kuwi iki ekstra, free, go promo. Wo ayu kuwi iso ngetoprak. Nah. Sesuk ben taun sesuk nanggap ayu. Nah. Ayu P. Apa pene? Ayu pantes. Alah, mau ne petok. Ora ngono. Iya. Iki mau Mbak Tatin tak nek sak lembar iki aku nek karo Om Keswan kan anu to. Iya. Rong lembar. Wah, sip. Wong apik tenan. Rong lembar. Kuwi dibagi loro. Bagi loro. Ah. Sampluk wae, Mbak. Bagi loro sesuk-esuk. Sesuk apa? Iki sera. Entek iki. Delok. Ya tetep iki nek urusan ini iki kahanan sepi ya. Siki, Pak. Rokok ya, heeh. Apa? Aku ning ngene iki kok seneni simak lho. Lah ngopo? Simak njaluk dit kowe diseneni aku. Ah nyonya heeh nya ora Ah apa-apa. iya. Men diseneni simak. Ngono. Mbah sok senen ono ya, Mbah. Nah, aku wis ora apa-apa, aku biyen seneng seneni simak kok. Nggih. Aleman din. Yo gak. Iya ben. Wis kowe tenangno pikirmu. Ya. Pun kek lenggah nggih. Ora iku rojo lenggah. Wis apa jenenge kuwi? Apa? Bajing loncat. Nya iki nya, Om. Halah-halah. Ah, Jeng joget kok ya. joget ya Tin ya. Iya, joget. Joget sik ning. Bajing Kayak loncat. joget apa Bajing meneh. loncat. Bajing loncat Mbak Ayu, yo langsung bae rasa nganggo bawa ya. Nganggo. Ngibing. Apa? Engko nek ayu ki nek ora bawa ketung omah grenengan. Nang Wong ora wae. nang mobil ki terus dalange ki ora ngerti kok ya ini suaraku apik ngono Oh, ngono. Oh ngono to? Berarti Nesu Ngono kuwi jebol ki. Wah, lah Mbak Ayu mau wedok ki ngono kuwi jan. Kuwi kok. ya Aku berarti ki nganggo bawa ya Mbak Ayu. Nggih, ya. nganggo aku yo tak leren. Ya. Wis tuwa e. Tularan barang to. Wah. Aku kok pengen njajal ngrungokke nek Om Keswan bawa bajing loncat. Karo Kok Mas iki Keswan, apik. duet-duet. Duet ya. Ya nek wis iki kuwi. Ayo duet sik no. Iya engko. Ya nya. Oh, ajier. Neng duet lho iki engko. Iya. Duet tenan. Duet. Ya. Duet kon bawa. Aduh, kau deh. Awe Jirut, jirut. Sabaku Malioboro ya. Kok loro. Oh lah mulane aku kayak kok neng klisian Ji. kok tau kenal. Nang Malioboro dadi copet ta kowe? Oh. Karo berarti aku kita. biasane. Bose Pak ya. Ayo Mbak Ayu bawa. Jare iki kok sing bawa. Oh ya. Ayo. Ayo Mas Keswan. Heeh. Apa sakapane? Gunung kembar. Seneng to ora gunung? Seneng. Gunung Galunggung. Waduh, Kapuk. kaya adan nih malahan. Kapung Gun. Nek cucu apik Kaya jan. adan. Jan kaya celengan kodoke lho. Mbok aku dodo alem apik to. Oh, sae. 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 Mas Terus Keswan sae nggih? Sae. Mas Keswan sae. Sae. Piye ta? Jare Jare son sae nggih. sae. dulu tak. Terus ya kayak bawah ke Bu. Golek dit nampa isan. Gunung Semadang ketuncang Jos. Relaku
kowe to elek to. Ora Trumbelek. ganti cakepan. Ora ki Ora ngajari Janu. Ngajari aku, Ding. Trembet sih. Nek ngajari aku ki elek-elek. Rembecik di tengah gua. Junjungan. Ganti Om Keswan saiki. Ayo. Ular pundung. Ula pundung. Ora ular. Ular. Ula pundung. Ular pundung. Turi sungkur. Turi sungkur. Ulan sungkan. Ular sungkan. Ulan sungkan. Wulan sungkan. Apik to. Kaya wong kesetrum. Mbok Nak nggo wangi gregel lho. mbok nggo tungkak. Aja. Wangun ya. Ku jenenge wong wedok bojo sik sakinah mawaddah warahmah. Ya aja. Terus Dean anake Poyo. Ora iso aku. Tarim. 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 Dodolan apa Dodolan apa kowe? Alhamdulillah aku ora dikei ora njaluk lagu apa-apa kei 100 lho aku gur meneng wae lho. Iki mergo aku nang Alah ngadeg. alah. Nyoba ra ono aku. Alah terima kasih nggih Pak, mugi berkah barokah sing mawon sing sampun peparing. Iki mergo sing mayangan aku. Terus Kene. aluweh tetep tak amlep dhewe. Iki mergo ana sing nanggap. Nah, berarti balik meneh. Balike bapake. Bapake. Bapaknya wong nonton mergo seneng aku, ngefan aku kok areng apa yo. Wah iya. Wah, wemu. Mula-mulane iki sing apik ben ana fane ben ngei duit ngono. Oh. Ya Bu ya sing apik golek dit. Tarim. Terima kasih padamu. Ngawur. Kok terima kasih. Tarima. Ya iya tarim. Ayo tarima. Piye? Kowe cemburu. Ini tuh halal lho. Kowe cemburu. Ayo kono demeken. Alah kowe biyen yo seneng aku ya. Alah, prek. Seneng kae biyen. Apa piye? Kono ya arep. Mo. Kowe Anggapan ora aku wong lanang tumbak. apa? Ora tumbak cucukan. Kowe tak andake tak udal-udal ning ngene ayo. Copo. Jane piye? Jane Jane Mayu, aku biyen nyindeng melu kakangku jenenge iki Bambang Wisnugroho nang daerah Bantul iki nyusul mendem karo Tin. Aku seneng kowe Tin. I love you Tin. Kanggo helm ciduk zaman biyen iki. Kowe biyen ki yo ngono kuwi karo aku. Kowe arep muni apa kok saiki dadi aku muni sing nampek. Aku ki biyen anggere ketemu wedok aku seneng kowe. Carane wong ki lotre dhisik gelem lho aku. Oh, berarti biyen ki aku menang lotre. Ora, nek kowe ora. Kuwi cinta sejati nek kowe. Alah beltut. Kae. Aku ki yo petuke aku. Ayo. Tak SMS biyen aku seneng kowe aku. Lah kuwi wis SMS aku meni Ini lahir batin iki ngono kuwi. Wah, Om Keswan ki nanti nggawa Pak Naib. Anggape to nanti aku ijab. Nggawa naib. kok sesan. Ngapa kowe guyang-guyu? Seneng bunga. Ora. Ya kayak nyambut gawe nih. Iki Parut. botone parut pacul, Pak. Iki wong wedok kejeme ra ilok-ilok ya. Ora yo tak sayang. Aku tau ngerti tau dolan rono aku. Sayang ngene kok yo tak eman-eman tak sekolahke. Sekolah bareng to yuk. Wah, sekolah iki Pira? 2 tahun setengah. Nanti. Ndandel, ketak-tak jeluk. Aku tau ngerti saking sayange Mbak Ayu nang Om Keswan ki nang omah iki. Piye? Ana bathang tikus kon mangan. Nah iki dipangan ngono kuwi.
aku rak mayang. Oh, kowe ya dalang to? Kowe kandhane dalang to. Oh, terus? Sik wiyaga ya gading barang to. terus? Kumpul langgonku. Terus? Bali tekan ngomah Bu. Kucingku anggere ora nggawa tikus. Oh, kucing. Wis dadi badak. Lho dhek ngono badak tikus panganen. Kok Terus disebut lunga. batang? Guyon ya Mas Gading ya. Nggih guyon Iya. sedaya menika namung guyon. Nah, Nggih. Nek karo aku mau ora guyon lho wi. Cete jaman biyen ci ono cete. alah HP mu 3310. Nrit nrit. Biyen jaman SMS ngono kae tak Oh, tik oh, tak. biyen sok tak tukoke pulsa. Alah. 10.000. Rasa demak-demak aku ngapa? Demak-demak aku ngandake kono. Oh, aku ki yo ngopo to iki? Kowe iki cok ketrucut ngono kuwi kok. Yuk. Jan apa? Kowe iki jane iki mbok kowe priksa mata ngono lho yuk. Hah? Dadi kowe ndek bojo Kudu kuwi. fotoku sing tak priksake. Apa nih? Utekku. Oh. Ya, Ya Ya aku aku ki dicuci otakmu kok ya. wong tak sontek nggo rinso. Nembang. Terima ragawayana ngancik Dina kari. di negara Ya kadang-kadang PWKS kronggahan ya do rawuh iki. Wah, jan nyenengake tombo kangen. ngene Ana Mas Tris dan PWKS. Oh ya do rawuh kok ya do ora nggawa jarum super ngono lho. Alah padune. Proposal. Proposal ya. iki sapa-sapa dijaluki rumang sapu. Mbok aku ki. Yuk, Yo joget berdua. joget. Iki didodok Oh, manuk aku kono. ngenteni aku to, ya ora ngerti kok. Aku ki. Oh. Padha-padha Mulane kok wiyaga, nyenyet. nek sik perintah Pak Ayo, Dalang ya. moga-moga bajing loncat.
Pi ngapa kok terus ngono kuwi iki? Kuwi Halus. ngono kuwi. Iki mentoke wayahe ngendhok ngono apa piye? Mbok nek nang omah ki sok ngono kuwi. Alah. Nang omah piye to, Mas? Wah, wis pahit. Balekke piye? Hah? Ora iso balik. Balekke. Iki lho ora iso. Oh, ngancing. Heeh. Waduh, iki repot. Ditambahke, tambahke. Tambahke. Pripun menika Mas Dalan? Iki biayane larang, Mas. Piro nek kok? Kula nyuwun tambah. Tombone piro biasane nek Nganggo BPJS e. pijet nang Asunsi apa Sunsui kok Asunsi. Sunsui apa pijetnya Bu? Apa? Asuransi. Apa asuransi ya? Asuransi. Asune sapa? Hah? Apa? Pripun menika Mas Dalan? Iki niki nggih pun nyonyo. Ah, wis. Kula nyuwun tambah Mas Dalan. Tombo kono melu dalange kono. Kene melu aku wae kene malah. Dingenge 50. 50 piye lho iki lho. Wah, entuk 150 iki kudu kowe ya kudu ngono kuwi Mas, loro Mas, Aduh loro Mas. kok repot-repot. Oh, nggih pun mboten. Nggih pun nek kula tak mboten repot mawon. Dalan iki kok sayang ngene. Mas. Kayak ditambani. Lah ngopo? Sing repot nek gawa mulih rekoso. Ya monggo. Heeh. Ning nggo tombo tenan. Nggo periksake tenan lho ya. Tenan ora goro. Gak wes. Yo. Makasih. Aduh, Mas. Apa kuwi? Iki ora iso bali. Wis guangen wae kuwi. Beda. Asain. Nek sik lara wong wedok karo wong lanang iki beda. Beda. Sing aku ora arep loro. Gak. Lara sik tak tambani tin kowe. Agak. Tak dolke apa-apa kok aku nambani kowe wis. Tenane. Tenang. Ora krungu to. Ayo bar Ora apa? krungu. Ayo bar apa duit rada suda ruwon. Oh ngono. Heeh. Matur sembah nuwun ya Mas Kesian. Iya, ki wis ya. Ya arep meneh ya ora apa-apa. Meneh ya ora apa-apa. Wis. Wis ya Mas ya. Pun. Nggih, wah. Nggih, matur sembah nuwun Mas. Ini kita tampilkan dua cantik Oh iya dong, kita ya. ditampilkan. Ada Mbak Agnes dan juga Mbak Oriza. Anu Disepoti, Mas. disepoti no monggo. Selamat malam Mbak Oriza, Mbak Agnes. Selamat malam Mbak Yes, Tatin. silakan berdua ini mau menembang apa monggo. Oh iya, yang gayang. Sing gayeng-gayeng pokoke. Gayang. Apa Mbak Agnes? Napa? Oh Liwong. Liwang tinggi penutup setelah ini ya. Setelah ini. Saat ini Mbak Agnes sama Mbak Oriza dulu, terus nanti kita terakhir kita semua sinden di sini Wah terus iya, anu apa jenenge? Ano Liwong terus engko tadi kan ada yang minta tiri-tiri putih dari panitia. Oh iya, oh. Diseseli tiri-tiri putih engko di waktu di Oh Liwong. nggih, siap. Sekarang berdua dulu. Sekarang gelo aja. Oh gelo ya. Gelo. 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 Gelo ngopo gelo ki? Lah kuwi mau. Kuwi mau ki ngopo? Gelo. Lagu Mas, judul Mas. Oh lah judul iya. Matur Mbak. Oke, jangan naik dulu anu Oh, jangan naik dulu, Sindennya lainnya. silakan turun semua ki lagu Liwong penutupan Ya. nanti yang belum dipinangkani wonten goro-goro nggih. Nggih. Ini soalnya sampun jam setunggal. Nah, nggih. Ternyata cepet banget jamnya Oh Mas. ora krasa e. Nggih niki sing nonton nggih tesih kebak ora do pindah. Oh, Do jenak. Alhamdulillah menika nggih. Alhamdulillah. Ayo dong, Ayo. Mas kok malah do meneng bae. Ayo cak sus yo. Ayo, Nyambut ayo. gawe. Yo, penculut yo. Mengko dindeke terus diselingi teri-teri putih Mas ya. Nggih. Glundung, Ayo glundung. mie do digawa dhewe-dhewe mie. Apa? Mik. Kok senengane kok kaya ngono kuwi wah. Yo nek ra nggawa yo teneh piye nek ra. Lah iya. Iya. Nek randuwe ya wagu ya Mbak Ranggawa. Mene Oriza. Punamu kuwi. Mangga warga lara
Mas. Ya, yuk liwung. Dadi liwang atiku nalikane sepisan katemu. Wong bagus kantilanku godho ati rintan siang dalu. Ayo diseseli turi-turi putih Mbak Endah. Yuk. Ayo. Ayo ket mau ya agar kon nembang mah ngalamun Ngenteni terus. apa ora. iki? Lah aku pengen joget tok lho Mbak, ora pengen nembang. Ya. Aku to iki ya. Seseli turi-turi pitas Yo. putih pitas nanti. Siji wae ya. Langsung Turi-turi. kembang apa turi-turi? Karmu. Kembang. Turi yo Ayo. jaluk Ora langsung aja langsung. Iki sila kesuwen lah kowe malah rebukan rodok. Ya ya turi. Turi-turi. Turi turi putih.
sampun Mas Gading. Nggih, sampun lagu penutup niki nggih. Nggih. Wis jam 1 ora krasa. Nggih, mangke terus ki goro-goro Mas. Nggih, mungkin pemundutan ingkang dereng dipun pinangkani. Diteruske teng goro-goro nglih. Iya, Mak. Matur sembah nuwun nggih Mbak Tatin. Oh, tasih. Ayo matur, ya kono kan terus goro-goro sugeng enjing ngono saiki matur nuwun sik. Nggih, sami-sami bengok-bengok seru banget No, piye, Mak? Iki gandeng wektune ya wis jam 1 ora krasa. Iya. Banjur kepiye ya neruske lakon wong lakon ya isih dawa banget mengko iki isih kira-kira isih membutuhkan waktu 15 jam no. Iya. Isih suwe, Mak. Heeh, isih ayo gek diteruske sik lakone. Ya, Mak, ayo tak derekke. 2 kliwat 5 nek ana sing jam 2 pas ya sok-sok ana panjenengan. Jam kula menika kula blandangaken gangsal menit. Sepatus mangke ketingalipun radi cepet anggenipun lumampah jam menika. Bareng saya bengi aku mau wis kuwatir ketoke kok kaya adem. Ning bareng tangi turu grigah nyekel banyu terus tak nggo raup ora pati adem. Kok iki kok saya adem. Saya kepenak hawane. Ya tetembangan sing kepenak ngaturke para lenggah. Ingin tasih keparang lenggah dalu menika matur sembah nuwun. Waduh, lah ya biasane gara-gara iki wis kalonge akeh banget ning mbok menawa warga kerajaan kene isih padha antusias le padha mresani wayang. Bener ngendikane bapak-bapak panitia mau. Nek warga mriki menika remen kalian wayang klasik. Gojekanipun boten kathah-kathah, limbukanipun boten dangu-dangu, pokokipun lajeng mangke lampanipun dipun cethakaken, siap. Gareng menika boten tolakan. Kula menika boten tolakan, dipun dawuh sepatus limbukanipun dangu, guladrah, monggo. Dipun dawuh sepatus limbukanipun sedikit sekedhik, kula nggih sagah. Mboten mawi limbukan, mboten nganggo gara-gara, kula ya sago. Pokoke apa-apa tansah kuwi waton uang masuk. Jenyatanipun ya dienggo pangupa buga, pangupa sandang pangan. Ya ora terus ngrusak tata cara mboten, waton isih ana tata carane, isih ana alure crita, isih ana menapa-menapanipun menika utawi pepakem-pepakem ing kedah dipun ginakaken ya ora bakal tak terjang. Ning nong. Bareng bengi Mbak Ayu wis ora ngantuk, wis entuk kesibukan sing merem jejere. Nganti tak leh kusuk tak ngono kok ya ora kaget. Ketok le pules. Ning nong. Nah. Ya tak maklumi sing mawawan nyinden ki do ngantuk do ora apa-apa. Wong mawawan ya ora iso sare, ora iso ngaso. Bengine nyambut gawe, awane nyambut gawe, bengine nyambut gawe. Estunipun kula menika sok-sok mboten sagah menawi dipun dawuh sedina semengi menika kanca-kanca sok mboten sagah ning gandeng panjenenganipun Bapak panitia menika rada pripun nggih, pokoke nyuwun sanget saged dinten dalu sagahi mboten dados menapa. Ning sesuk meneh sewengi-sewengi wae awan dienggo turu. Ning nong. Lesong jumangglung sru imbal-imbalan lesong jumangglung manekar mangungkung umadang mitra isa sruning isa tok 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 yo
matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Sing jeneng kanca ki nek kompak ya kepenak dirasake, nek manunggal ki ya kepenak dirasake. Ming sak tembang lesung jumenglung kowe ya ning rasa ki temercep. Lesung jumenglung suruh imbal-imbalan, lesung jumenglung maneker mangungkung umandang ngebeki sakjroning pradesan tok-tok lan sak piturute. Panci sampun wonten pundi papan menawi kula menika nuwun sewu tak aturake babar pisan. Pagelaranipun Nala Gareng menika nggih klasik ngaten menika mboten ginakaken keyboard, mboten ginakaken bass. Wonten pundi papan kula nggih namung ngagem gamelan ngaten kemawon tok mboten mawi menapa-menapa. Alat musik elektrik yang kula ginakaken namung simbal kalian drum. Apa? Simbal kalih drum duses ngoten tok. Nek nganggo sing keyboard sampun rumiyin sampun nate napa jenenge ngagem ning saya suwe saya tuwa kok kaya ora sing semeleh pokoke mengembangkan seni tradisi sing wis ana. Ngaturke kagem para sepuh kasepuhan nyuwun suwantene menapa menika Mbak Ayu Purwalestari. Wah, klasik iki nek Mbak Ayu wis ora. Nyuwun dipun paringi menapa nggih sing ketoke mat-matan iki. Tut manggung. Dibalik menyura. Ya. Dipun aturaken karo alon-alon. Neno. Iya, terima kasih. Gian tonjo pahit ngemelek meripate diwasa aku nyeruput tak mat-matke bul jeleng ya arsa waduh jembuang basan hihi Yu Prastiwi aja ngantuk lho pinggir dhewe lho kuwi jero mau dikira cethek ngerti trebuk waduh meh sesasi ora krungu kutut manggung. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah. Lho kok ijen, Gong? Petro nang nggone bapak. Oh ya syukur amelu gara-gara ora. Tenan one bapak. Nggone tak critani ngono malah gara-gara engko malah sedih wis rasa digagas. Oh iya. Berhasil nggawa para Pandhawa. Nggawa loro aku. Lho. Kok loro? Teh cap Pandhawa. Teh cap Pandhawa terus ke tembang apa neng kutut manggung ku tombo kesel tak ngerasake aku ayo arsa
anggungnya memanas Anggung manas Ki omong hae ta iki. Ayo karang nirokke kowe. As ati. Terus wah, apa iki kutute iki? Ha. Stop. Larto kapake, Gong. Meneng wae. Ayo dindenekke, dindenek ndak merem-merem kutute kuwi. Heeh. Sapa? Mbak Tatin, ayo. Anggung, manggung. Heeh. Wah, semono kok kutut deruk kuwi. Ha iya. Wis ora apa-apa. Deruk. Heeh. Kata Gong, yo, melek sik. Pun melek. Oh iya. Kata kong Wah, jos iki. Heeh. kong. Wah, iki nek dikerek mbok petang desa krungu. Iya, saking serone. Ngkutut semono iki gegeden ora. Ayo iki plangkringane kudu wesi. Heeh. Nek mung glugu jejere meneh. Ayo Mbak Cita. Ya. Manggung tok wae wis nggo ngesahke bayar. Heeh. Wow, nganggo mentul. Oh. Oh, ya isih sip iki. Heeh. Arkadagang. Penekanane nang kono kuwi. Ha iya, coba. Ya jajare, ya iki kutut Sulawesi iki iso muni ora iki. Kutut apa pleci? Ha kok cilik banget e. Wah, cilik neng. Wah, teliye. Ya arkadagang ya. Oh. Kong Lho. kong Wah, piye kentrongan. Oh, ketetung. Tong. Ayo sing kana. Kurang loro kae apa sing kana ayo. Ah. Utut alusan. Heeh. Ah. kong Wis sip banget iki dikeskodo siap dijokke nang adon. Ha iya, kae kurang siji sing pinggir dhewe kae mentok kudu kutut. Candil lho, ayo padake kok yo. Yo. Anggepe nyosor kowe iki apa piye mentok. Lho, padake. Apik. Wih. Ayan. Apa ana aku? Oh, ana kutut ayan ki ana lho, aja disepeleke, aja dipadake ngece. Kutut ayan iki anggere bar manggung kong terus trebok ngono. Jejeki ngono. Oh, heeh. Terus ke Mbak Ayu mangga. Saya. Kowe arep ngopo? Aku arep nembang Ayu guyu kok. Ayu guyu dengkulmu melancar. Ya. Saya wangi Mundak asih mangga mangga mangga
mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga mangga ala mangga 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 ayo ala mangga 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 kaya grojokan. Kaya diselip montor ya. Terus midanget ingkang midanget ingkang pramitra pro mitra kang mi nolya narya sugeng rawuhipun sugeng rawuhipun ngene iki lho sing jeneng sinden ki manut cengkok ki ngene iki lho sing ora do manut babar blas ora ya druhun dimemonon wangi-wangi ya monggo Mbak Ayu wangi-wangi ya layem wah marem jos tenane Taka omben nok nik nek omben nak nik aja diterokke terus lho jalan nirokke Pak aja nok nike rasa oke aku sing enoke wonge didruhun-druhunke ana atrak atak kok atrak atak omben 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 no ya Edian penggeronge ya isih cantas-cantas. Ndak. Yo.
top tenan. Engko ora muni tok lokke, muni semangat tok lokke. Kuwi bingungke kok, Gong. Pakan diaturke para lenggah sing kasepuhan ya Neng. Ha iya, mergo wayang iki ngladeni pirang-pirang penggemar, ya sing sepuh, ya sing enom. Iya, mulai aja nganti kleru lek ngaturake. Nek kasepuhan tok suguhi gubuk asmara ya ora cocok. Heeh. Monggo ya. pakan Atrak atrak pakan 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 Awas. Bola bali nganggo mandek. Iya. Wah. No. Mangga. Jarwo. Tang tulung gendang jetae. Terus bacute. Aduh. Ngopo ya udah aduh. Kuwi cakepane ngono kuwi. Coba men ketok rada semangat. Dinai aduh engko ora terus panas awake. Heeh. Yuk. Modal ora. Wah, wis seneng aku iki Reng. Ayo diindenake, aku tak ndelokke aduh kabeh iki. Kepiye aduhe? Ayo, Tatin. Ayo. Meram-merem wae. Kedhep kok suwi. Nek ditakoni turu ya, kedhep Pak, kedhep kok 2 jam. Ayo. Duh. Ayo. Aduh. Wah, iki sing marai suasana menjadi berubah. Ayo. Jejere cinta anyar piye aduhe? Heeh. Yung. Ya ora kok ya. Ya kaya ngapa? Heeh. Ora do cengengesan, arep do aduh kok cengengesan. Marai ngegol-goli. Ya. Duh. Heeh. Aduh. Jejere, waduh iki nganu rung tau waduh ora apa-apa wis. Isih jomblo. Heeh.
Apa? Ki ana sing nyuwun meneh. Oh, ana sing oh nggih, siap. Oh iya. Ayo Mbak Elisa. Duh, aduh. Wes. Kowe iki dipejet apane? Kok udah aduh. Ayo Agnes, ya. Aduh. Yo. Duh. Aduh. Sing marahi apik iki rada gerok-gerok iki lho. Duh. Aduh. Wah, kok dadi lanang. Halo, ayo Nati, ayo kono sing loro. Ah, ayo. Duh. Aduh. Duh kok dul. Loh. Krungu suarane dul. Duh, yo. Duh. Nah, sing cetha ngono aduh kok diampet. Aduh. Ya. Mules wetenge kuwi. Ha, sing pinggir dhewe kae wis ora aduh. Wo. Nek ora apa-apa dicoba. Heeh, nggo komplit-komplit. Duh. Ngapa keslomot dek iki lagi numpangke sega ngliwet duh ngono terus keslomot sikile ada. Dadi aja tok salahke. Ya. Digongke Mbak, monggo. Enak, monggo ya. Enak banget iki. Enone. Ah. Ki ana susulan anu nawala meneh kula gepeng ronde. Weh, Mas Gepeng saking Banyumanik sing anggota PWKS nyuwun lagu Kadung Tresna Mbak Tatin. Nderek Mangayu Bagya bersih dusun kelurahan Gebugan. Oh. Ning iki podang kuning diaturke sik reng. Ah iya. Sing kepareng nyekar Mbak Cita. Iya. Kok bar Mbak Cita terus Mbak Tatin. Iya. Monggo Mbak jumeneng Mbak. Ya. Diaturake men kepenak. Podang kuning. Heeh. Nyingkar nyingkur kuwi gubuk asmara. Ora ngawur. Mangga podang kuning. Pocong meneh. Ah iya, pocong meneh. Iki duwe nganu kok cakepan anyar dhewe kok. Ah iya. Ora padha kancane niki wajib kancane do melu nyatet ngembok menawa ditokke. Ah iya. Ya nek iso. Ah iya. Ya. Aku bingung. Kok nembang kok malah bingung iki ngapa? Terus? Saben dina mikir manuk. Piye? Manuke piye? Kok saben dina mikir manuk? Nene wae ora usah. Mikir manuk podang. Manuke podang kok ya rek. Ha iya. Agawe gregeting Gawe greget. hati. Manuk podang tak
buk tele. Ayo aja ya tenan jingkat-jingkat. Nora mendot tak pikatmu lo tebando Nora mendot tak pikat pulute bendo. Ya. Esok awan ning omah doyan mangan. Ya terserah kowe manut Mbak Cita wae rasa sok gawe cakepan dhewe. Ya. esok awan ning omah wis ora krasan Halo. yoran anggere iseng tak sayang Angget tak. Blak tak.
Nuwun, Mbak. Cita. Wah, cita sapa? Cita-cita ta. Cita-citaku pengen jadi dokter. Oh, kira lagune Susana. Susan kok Susana. Ayo Tin, kadung tresno iki. Iya. Saka Mas Gepeng Rondi. Ya. Ya. Branding. Timbilan lho. Timbilan sapa sih timbilan? Wis meninya ora sida dikeke. Ah mau tak kei to nyak anu. Ya iki beda, mau ya mau saiki. Wah, jan wis. Bet. Rumansaku kok kaya duwe sinden ama wereng to iki. Nang grogoti tegele ra jamak-jamak. Ayo wis ben apa-apa. Oh, nggih kok iki kagem Mbak Tatinnya. Mburi iki tulisane kagem Mbak Tatinnya. Oh, lumayan. Bangane ilok kedus. Adake pemulung. Ora kurang arani kok. Ayo ditembangke. Waduh. Lumayan, heeh. Apa sing tak unjukke iki apa e? Napa? Sinden wis ngadeg kok ngunjukke ngene iki. Iki bodol e wau bodol. Ah, mulane ora turu. Sing turu mripate bodol ngisor. Ha cenanangan kok kowe. Ya sing turu mripate kok sing bodol ngisor. Lah mboten ngerti. Apa ngisor ya ana mripate? Ayo dibawani kadung tresna. Nggih. Iki sing kurang siji lho iki sing diaturake reng. Apa? Lho, Liwong. Weh, mengko nganu wae Liwong engko kabeh sinden ngadeg. Oh iya. Bar iki kok Liwong. Oh. Dadi Liwong atiku. Nah. Liwong tibake gara-gara ora masalah. Yo. Rino wengi. Yo, sing apik. Rada adem. Ayo nggo kemul. Krukupan dikrukupi sak sirahe. Mengke kaya maling. Kaya wis maling nek kuwi. Rina wangi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra. Ya ora ketang cakepan iki ora jumbuh karo sing nembang. Lah napa? Ora dahar ora nendra ora mungkin kowe. Ket sore mau wis ngemil wae kok. Ben ra ngantuk e. Nyatane ya merem mripate kok ora. Jan ngayal tenan kok matane iki. Matamu. Culek ya. Tanpa aku dadi kelingan. Ngapa kelingan ngapa? Jenengan niku Aku ngapa? kula nggih story meni ra iso turu, jenengan komentar diculek wae. Dalange gentenan gawe story, kok ra iso merem ya culek wae, culek matamu. Genti nesu ra. Ya men. Kuwi jenenge uri. Ora urik kok ya. Aku ki ra iso turu tenane. Wis bar mayang ra iso turu ki rasane emosi. Aku ana sing komentar kaya ngono. Kowe arep tak jangkah. Waduh. Lah ngapa wong aku ya dunekke lho. Lah ya ora apa-apa. Kok duneke genti ora gelem. Pimpinan ngonekke anak buah iki biasa. Nek anak buah ngonekke pimpinan. Oh, tak naik cap saka nggone mantri. Lho. Cap napa? Ayo cap nganu grup Bahwa kamu berani dengan pimpinan itu harus diskors, ora kena mangkat wayangan seminggu. ya ora apa-apa malah ane turu ngomah ngeloni bojone. Tenan? Ya tenan. Asli? Asli. Oke. Ya. Wis ben. Nah, tak layangane sesuk. Kok layang kangen kok. Kangen to sapa? Iya, Bu. Iki GR ora. Aku nek gelem kangen ya karo artis. Sapa? Prastiwi. Mangane wonge. Kowe apa-apa mangan dilokke turu dilokke. Lho, ayo kae jlung.
Mbok ya alon-alon nek kecokot malah. Nah, ora apik. Nah, kalem ngono kok. Selak dijaluk sapa? Wong Tatin lagi nembang kok. Padahal ya aku sak njaluki panganan. Aku rumah samu ora ngerti po. Ayo mangan tau tok gogoi. Nek njaluk ontak. Ya ora le ngawur ya. Njaluk wis dimplok kabeh kok dijukuk ning cangkem. Jijik ya. Iya. Tanpa tanpa nindra yung kayung yun marang slirane tansah mawanging netra kancut kudu ora anoman obong ora sok gawe lagu sinden obong ya reng sapa sing arep diobong kowe kuwi lha apa aku kaya anoman piye diobong kok kaya anoman ya ora kowe ora duwe wulu kok Randi buntut ta? kok gamping mesti ata. Ora nek randi buntut cen ora, lek nek wulu ya duwe. Oh ya kowe nek duwe dingo. Ben ngopo? Ayo ben apik. Men kaya Anoman. Dinteni le mbeker kok ora mbeker-mbeker. Lah piye nek punyuk wedok le mbeker piye? Beda-beda sing jeneng manuk dara kae nek lanang mesti ecek bok ketekur. Nek sing wedok ning jero kandang beda-beda lho. Kuwi nek manuk. Ha iya nek wedhus ya beda wedhus lanang karo wedhus wedok iki beda. Bedane? Wedhus lanang mesti ndek. Mesti apik aku mbane wedhuse ngene lho. Urang arep muni ya. Agak aku. Mau. Kau. Men diramake. Nek wedok lek. Nah, beda-beda kowe iso mbedake ngono kuwi. Apa jeneng bebek kowe beda kok. Bedane? Nek bebek lanang yo wek ngono. Nek bebek wedok yo dok ngono. Kok dok-dok? Ah wedok kok. Kur ngawur e. Ora ngawur ya, tenan kok. Jero ati kadung tresna tekek lanang wedoke beda kok. Tekek lanang ya kodok-kodok tek. Kuwi lanang. Nek wedok Kodok-kodok Jawa. hah? Kodok-kodok Jawa. Ngono beda. Kur sesuk ngawur ya Bagong. Ora ngawur tenan mbok rungono kowe iki senengane. Nek tekek anu cecak lanang ya cek ngono kae. Nek tekek anu cecak wedok ya ngono. Apa piye? Piye mau piye? Rasa dibaleni. Ora. Wong iki nek penangkapane ora Ya justru aku ki penasaran dibaleni piye mau iki ketek salah krungu aku. Hah? Salah krungu. Nek cecak lanang cek. Nek wedok Wedok ngono. kok Rada rebel. jadi ki nek dadi cecak menine ngono ki ya. Ha iya kok. Sinden-sinden iki lho. Oh ora mesti. Kok ora mesti. Ora mesti. Ya nanti ngono, nanti ngono ana. Ana sing siwa. Siwa dengkul. Siwa iki sapa sing siwa? Ora ngerti. Kowe kuwi. Iki wis rampung, Pak. Urung. Nano neno. Iya
kaya hamun sliramu satemah lara asmara ngapain kok len dodok ngono iki mbuh tanganku iki gak iso ana perubahan ya apa to aku anggere muni dodok ngono ngono ya angel banget lho kaya wis tangane ngancing nah iya awas wi nek gak keselen kowe lho kualat karo sik mayang mau awan sik mayang awan ki anggere dodok sok tok geguyu biyen kok sak ngerti ngono sing mayane sok digeguyu tak guyu saiki aku kualat dhewe malah ora iso ah iya apa ora jengat ngono ki ora aku ora tau jengat kok oh iya mergane gula kok ya ndasmu ae semari aku wis sehat walafiat ya iya syukur nek sehat ki tegese isih iso dawa le mekarke seni kudune iki anak buah iki do ndongake sehat malah do ngomongke disebar-sebarke mrono-mrono sapa ta Satapa sapa ta oh sapa ta tak kira nek satapa ngono yo soto apa lamat wis ora soto wis ming Jogja Semarang kok soto-sotonan barang ngadi-adi ra metu lamat wis tinggal turuhe tekan Yojo kok dadak soto-soto barang iya lamat wis katon tejane yen mbok berangkat aduh mangga pacaane sarwa hasri sroba
kowe aja mlungguh. Ha. Disusul karo kanca 6. Ya. Prastiwi, Neti, Ayu, Cita, Orisa, Elisa. Oh, Elisa ki marah-marahi ora. Aku jenengmu ki meh padha karo Orisa kok. Elisa karo Agnes. Iya. Cie-cie ku Pak Gwajul Mugar. Yo, gawe. Pikirannya di mana ya? Orangnya nggak ada di sini tahu loh. begitu. Engko ndak Heru dikerok jenggote. Heru ra ono kok. Oh iya, Ding. Heeh. Ayo, berdiri semua. Ya, yo pelan-pelan, yo. Liwong gayeng bareng-bareng ngene. Oh, gayeng wis. Hati-hati lho, panggungnya mengempring lho. Ngono nek ambrol piye jal? Ya len joget ora cenanangan. Sing lemu-lemu mulane disuda bobote ora. Sing lemu aja tengah kabeh iki Gus. Heeh. Ora apa-apa, pindah. Wedi tenan. Ora apa-apa ya. Ayo cukup dadi li ngogoyange ya ora cenanangan. Prastiwa jokeke pinggir kok ndak menek cagak. Kulingan kulino dangdut terus menek cagak goyang ning cagak malah rekoso. Ya ora apa-apa ya mangga. Yo mangga langsung wae. Bukane celuk. Ya sapa? Salah siji terus rabeh nusul. Oh ya, ngerti nggone apa? Mbah. Mbah ora lucu. Antil lah. Mangga yuk. Bareng. Harmonis. Gerakane ganti. Sing nuthuk bendhe mempeng banget. Nganti pencune trepes. Ha iya. Mesake ta, Treng? Ha iya. Ya, berkorban. Ya. Cakepane. Ayo. Ayo. Duh bisu ya. Ora dikomentari apa? Ora. Aku wegah ngomentari. Heeh, liyane do cendol jawet kok tatin kempol cawet. Sing ngomong sapa? Aku krungu e. Aku lho. Wondon, Ding. Wah. Ora. Ayo mangga. Yo.
do mbungae. Heeh. Anggere muni pas do madhep miring terus ngene iki saka nggon aku suarane kok. Ora wae. Ya ditekke monggo ya. Sabtu pandita Sik, up. Tak siapke sik madhep penonton. Sambra. Ayo, cangkeme sapa? Cangkeme. Lencang kanan gerak.